Slametan tingkepan bayi. Maksude piye to, Lur? Nah, maksude iki slametan tingkepan bayi kuwi. Kebiasaane wong Jawa, lek bojo meteng oleh 7 wulan kuwi dislameti. Tujuane apa? Supaya bayi sing dikandhut mau slamet lahir batine nganti sok teka kelairane. Ya slamet bayine, ya slamet ibuke. Mula adat iki adat sing luhur, Lur. Lek perlu ya dilestarekne. Soale nang kono ya ngiras dadi lantaran nglumpukne tangga teparo lan dulur sanak famili. Nah kono malih do guyub rukun merga wis do mlumpuk ngenekne ndonga bareng wujude slametan kuwi mau. Mula nang kono malih do mangan-mangan bareng akhire ketara guyub rukune. Nah, adat tingkepan kuwi lho, kuwi wis berlaku ket kuna-makuna biyen kanggone wong Jawa.